Halo. Halo. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam, Yang. Ya, Mas. Iya, Minggu aku mau besok, Pak. iya sayang. Ya, aku paling mamamu yo. Dan itu, Mm-mm. mama wis maam dulu, Mas. Wis, Ya, apa, Mas? mama maem lawu opor nih matun. Apa? Mm. Berarti ayah minggu besok. Iya, Mas. Berarti renene bar kerja. Iya, lah, Mas. Yo, jam 3 berarti ya. Ya, jam terus kok merah. Iya sayang. Heeh. Kenapa apa tuh, Mas? Ora apa-apa. Kangen dengan mama. Yo sayang, aku yo kangen ra. Pemanasannya sing suwi lah, Mas. Apa yang? Pemanasannya sing suwi. Yo. Seneng ae ngono iki. Apa biasa ra suwi? Ora lho. Kata susu. Produk mendingi wingi iki lho malah produk suwi. Apa? Lah ya sing wingi produk suwi Heeh. biasane ora tau dipanasi. Oh, apa iya? Iya ora, Ya kesana. Iya. lah aku yo diteni, aku yo ngrasakne kok. Heeh. Sing penting iki pemanasane kae mau. Iya, sayang. Kan enak kabeh. Iya. Lah kok wis mari gampang. Rasa pemanasan ora. Lha kuwi rung mari apa wis? Yo wis ta wong iki wis kok. Lah ya sing penting pemanasane sing suwi. Iya, sayang. Nah, enak murah pemanasane suwi. Iya, Pol. Nah, iya. Ayahke. Ah. Ayo, ya. Elinya no. Delingan. Iya toh ya. Heeh. Terus no. Boleh mama terus. Ngiling-ngiling bae ah. Ayo, nyetrum mama. Pol. Ayo. Ya wis ya. Ya, Kangen banget. Heeh. Ayo mamurung. wis mah. Apa? Karo sop. Sop SOP. yang Sop. apa? SOP. Sop. Oh, heeh. Sop. Karo sambel. Karo tahu bakso. Karo apa namanya? Basem ayam. Oh, heeh. Heeh. Sayang. Karo telak. Karo apa? Kolak. Ngolak dhewe. Ora lah. Kolak ya. Biasanya kan biasanya kan dua. Dan saya ini juga kolak. Kolak. Seling-seling. Iya. Wis ya, Mak. Iya, sayang. Sehat-sehat, Mama. Amin, sehat ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.